Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Namo Buddhaya, Om Swastiastu, Rahayu Rahayu Sagung Dumadi. Kali ini Damar ingin mengajak pendengar sedikit berpikirlah tentang hidup atau urip. Ono tembung urip iku urip yo ing ibadah, urip yo keseimbangan, urip yo mangan turu, urip yo mergawe, urip iso guna. Awake dhewe sadar keputusane awake dhewe kadang ora iso nglekokno kabeh wong. Ning tujuane awake dhewe apa? Urip sepisan ora bakal diulang, sing ulang ya anak turune. Ning urip ora guna terkadang iku ora amrih kaya kewan yang golek mangan, kewan ya makani anak. Kadang ya kewan ngerti ana petanda-petanda bencana ya lu ngerti. Nah menungso iki kamanungso sing ibarat duwe tatanan atau ageman. Awake dhewe kudu ana tali ning lehere, ibarate kambing apa jaran iku ngerti ana pemilike, nek ana tampare ning lehere. Urip senajan ora ceklan duit ya susah, ning pikir lan ati kudu adem. Iku wis ngilangi penyakit pirang-pirang bab urip iku. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa bersama Damar Maya menabur kebaikan untuk sesama. Hidup bersahabat dan hidup bermanfaat. Salam super.